Sinabung resmine kita Sinopo Karto mereka tarto pakar gini kalbu loho aku praktek tanah Jawa agama Aduh, Bapak Irman, ayo. Handayani. Dai kemes. Rasa kabungsa orang toto tambah jono moto bangsa jambul kudu Dipun pandhikani Sang Bopo sojan motan ingkang Tarumolat Atmajaning Sangkar Seni RKWB original. Yen ngobrol kadya padepokan kabrah patat. Ingkang badhe sementi ing Sangkar Rumapun. Sawetara wonten satengahing gelanggang sampun jawawe sampun ame maneka warna saji tinangka atap baik endahe kahanan. Buku sing dumungan kumelon blabar angambar arum katane kadya aruming sekaring gadung ing bangsa sautawi Sang Bopo lan wadya pangobyong laing sami lenggah lan hening paning kanthi rasa batin kang nyawiji mring ngarsaning Gusti ingkang murba dumadi menuwun lan pemuji menuwun mugia tansah pinaringa rahayu wilujeng lampahing pagelaran RKWB original samangke atos paripurna wilujeng ingkang sami mirsani saha ingkang dipun pirsani tinebeka saking Rubeda Kudo Pangen Nencana mugia Gusti tansah ajagung sedayanipun wah rogo RKWB original
Rahayu Iti jagat tata Rahayu loko datang bondo Rahayu Sakung Tumati Ya udah ya. Cih, kodok pengasan sampun dadi Mas, Mbak Sekar. Mbak Sekar. Iya ngangkut mas. Kantor loh. Angkat tangannya mas, tekuk-tekuk. Oh, angkat. Jelas. Angkat, dipeluk itu lah gitu. Oh, ini jelek banget. Suruh berat gitu tak ceritanya. Diparingi nopo niki kanca-kanca Mbak Sekar. Hei, Apa? jalannya pernah ada. Oh. Pernah ada. Oh, kae to. Sing gara-gara jadi yo kuwi. Iki ngerti kok saja. Hah? Ini sesuatu tak? Tak ada nih. Apa? Asing dijak ceritoi Dito. Oh, ayo bener. Heeh, bener ya. Ya Allah, aku dari loro ini Dit. Iya. Cih. Ah, Monggo, Mas. Kak itu nggak boleh kayak gitu ya Kak itu. Iya iya. Loh, oh. Rumah BP Plato pernah ada. Emang pernah ada. biyen toh Ini gara-gara gue namu ini. Sesarengan dari kami bisnis yang kayak Jakarta.
Pengganti. Aduh, rambut tak lagi kan seperti dirimu, oh cintaku. Sepil sedikit dong orangnya yang banyak. Atau disambil. Aja. Atau disambil. Terlalu berisiko. Gak boleh. Terlalu berisiko. Mas Indi, ini semua gara-gara kamu. Kamu. Ini semua gara-gara kamu. Yuk dikasih terus nawaran gue. Terus apa? Kepiye? Terus orang ngono apa terus orang tonggo? Ora mas. Oh. Aku terus karo mas. Aku ora terlibat. Karo mas itu. Kok kuwi tau? Kudu Ya, apa? Ajeng gele. Ajeng gele. Eh, Ajeng gele. ngapa? ngopo? Ajeng gele. Gue masih ini jengelek lah yang mana. Ajeng gele. Ajeng gele. Tangki mas. Bodoni. Aduh. Manuk eopo. Manuk kodang bencokan. Apa pedang. Ojo meja tukang kendang. La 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 la. Oh, beda. Loh, Itu. Kowe luwe. Kowe tak becaki mau becak iki iki. arep mencok ning tukang kendang kok ya ora gelem ngono lho. Oh, ya aku wae nek no. Pemilih. Loh. Ya aku wae nek no. Loh. Iki ki ngopo tejane? Katanya orang dulu enak ya Teles. basah-basah. Ya iki teles. Iki teles. Iki teles. Ajeng, Wis ajeng, ajeng, ajeng. Ajeng. ajeng po. Ajeng masih. Wis ora jegele kadumen ya jengkerut. Loh, masih kayak jegelek no yo. Kandhane kok. Ayo. Ngajeng. Ajeng gelek. Kosek. Aku wis melu kampusan lho iki. Piye iki? Ayo. Ayo Mas itu. Jegelek Mas. Ngajeng gelek. Sesek tak lungsu sesek. Ya. Ajeng gelek. Kok digelek tenan lho. Aja ngono kuwi Mas itu. Engko tekan omah kandakno ya. Jane sapa to? Ah, Kandakno ya Mas. ah. Ajeng gelek. Tangim. Mesti datangi. Weh. Cocote. Ayo. Iki lho. Ayo buat kawe. Iki Pak Herman yang ditolong disepilkan dong Pak Herman di sebelah mana? Nek Mana? Ya Allah, Pak Herman malah bunuh diri. Weh. Isir kali. Iki adewe kok
wong loro rong sida, aja. Lah wong pengen dipentaske kok malah sluluk ning ngono kae ya. Endi to iki? Ayo to luwak. Luwak. Kaceng kele. Ajeng kene tangi Karo kono riyo kando nuke opo manuk manuk kodang mengokan apa gedang wes Wes aku geletak. wes saya orang model geletak aku mas lagu Disawer. Enak lho, Dik. rumah anak mas Dito Eplon pokoknya jenenge Dito ayo Rono sesak lebu sedeng dan marah ati ada kepiye maneh sekar wong ra duwe aja selaban marang kahatanmu bungkus rasa ada Mas Ayu.
dilarat. So aduh, ayo, dilorot dikit yo. Barangane dilongi monggo bobo. Yo, Monggo bobo. semoga Pak Herman ditarik lumayan Pak. Iki Bobo Herman mau ndelik neng di mana iki? Oh, yo. Ayo. Sumawis tolak balik sekolah. Susah kiai akrake soto sesaji. Dan sosok pakai tiro asuh pamuca. Apa minta nugroho saking kiai.